Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Bazi niku nggih. Al-Bazi utawi Imam Bazi. Al-Bazi utawi Imam Al-Bazi. Wa utawi Imam Al-Bazi. Utawi Imam Al-Bazi iku Ahmad bin Muhammad bin Ahmad bin Muhammad bin Muhammad bin Abdillah bin Al-Qasimi ibni Nafi'in ibni Abi Bazzatin di Anmawan bahwa tapi lek napa niku lek ajam niku ngarokati sak karepe sampean wonten turmusi enek sing maknani sing ngarokati pripun tarmasi enek turmudi nggih wonten turmudi Tirmidzi kalih Tarmidzi terserah macane Sibro Malaysi barang ngoten niku. Bahwa utawi Imam Al-Bazi iku mangsubun Ahmad bin Muhammad iku mangsubun dan bangsaake ila jaddihi maring mbahe Imam Ahmad al-a'la kang mendhuwur al-a'la kang mendhuwur Abi Bazatin rupane Abi Bazah Abi Bazatin rupane Abi Bazah. Wasmu Abi Bazatin utawi asmane Abi Bazah. Wasmu Abi Bazatin utawi asmane Abi Bazah iku Basyarun aran Basyar. Farisiyun kang basa Persia. Farisiyun kang basa Persia. Min ahli Hamdana saking min ahli Hamdani saking ahli negara Hamdan. Min ahli Hamdani saking ahli negara Hamdan. Aslama manjing Islam sapa Abi Bazah. Bahas Imam Bazah Ahmad alayat ya betul alayat Saibi ing atase napa niku ngarepe Imam As-Sa'ib ibni Abi Sa'ib kang dadi putrane Abi Sa'ib ibni Abi Sa'ibi kang dadi putrane Abi Sa'ib Al-Makhzumi kang bangsa Makhzumi. Wal bazatu utawi makni wa anani bazah iku asyiddatu keras. Iku asyiddatu keras. Asyiddatu makanya sifat niku sifat dalam tajwid niku enek sifat syiddah. Syiddah niku artine napa? Monggo dipendet mawon mboten napa. Diwangi. Iku asyiddatu keras. Dadine asyidda wa'alal kuffari ruhama'u bainahum. Niku artine syiddah niku adalah keras. Jadi ciri-ciri ini wong anu niku adalah tidak walal kufar keras terhadap perilaku terhadap orang kafir. Wa kunyatul Bazi utawi kunyai alam kunyai Bazah Bazi Imam Bazi iku Abul Hasan iku Abul Hasan nopo to siskai Walida dan lahiraken sapa Imam Bazi. Walida dan lahiraken sapa Imam Bazi. Walida dan lahiraken sapa Imam Al-Bazi sab'ina sanata sab'ina ing dalem tahun 70. Sanata sab'ina ing dalem tahun 70. Wa mi'atin lan 100. Wa mi'atin lan 100 di Makkah ing dalem negara Mekah. Di Mi'at. Kok lah ya janggal sampean. Lihat Imam Ibnu Katsir dilahirkan ketika tahun berapa kemarin itu? Wakana fasian balikon mufawahan ila dari
Pinten Imam Ibnu Katsir pinten 45 nggih. Nggih, 45 Hijriah. Ibnu Katsir pinten 45 Hijriah. Terus Imam Bazi riwayat perawinya dari Imam Ibnu Katsir 175 Hijriah. Aceh pinten iki? 170 nggih. Aceh wis adoh banget gitu. Nah, ini nanti itu Ibnu Katsir dan Imam Bazi ini sudah terpaut 3 periode sebenarnya. Sudah 3 periode. Sehingga nanti itu sebenarnya yang dikritik daripada Imam Qiraah Sab'ah itu kenapa kok Imam Bazi yang justru dijadikan rawinya Ibnu Katsir? Padahal Imam Ibnu Katsir itu juga punya banyak murid. Kenapa kok yang diambil itu adalah Al-Bazinya oleh Imam Ibnu Mujahidnya? Nah, ini kejanggalan-kejanggalan yang belum bisa dipecahkan oleh peneliti Qiraah Sab'ah. Makanya jenengan jajalan menapa niku gawe skripsi Qiraah Sab'ah ngoten lho. Engko dosane engko nguji engko ben mumet juga iku. Lah tenan jajal pisan-pisan mbok calasan kok ora enek sing wani ngoten niku. Kene ciri khas kan apa? Sab'ah. Bismillahirrahmanirrahim lagi. Wahwa utawi Imam Ibnu Katsir. Wahwa utawi Imam Ibnu Katsir iku akbaruman luwih agung-agunge wong rawakang riwayatake qiraat Ibnu Katsirin wahwa utawi Al-Bazi iku akbaruman kleru salah rene. Iku akbaruman luwih agung-agunge wong rawakang riwayatake sapa man qiraat Ibnu Katsirin ing wacane Ibnu Katsir. Nah niki rawaha ngriwayatake sapa Imam Bazi ing Ibnu Katsir. An Ikrimata saking Ikrimata bin Sulaimani saking Ikrimah bin Sulaiman. Jadi Imam Ibnu Bazi itu punya guru Al-Bazi nggih, Al-Bazi punya guru sinten niku? Ikrimah bin Sulaiman. Terus lagi An Ismail bin Abdullah Al-Qusti saking Ismail bin Abdullah Al-Qusti. Dulure lagi adalah Ismail Wan Sabli Ibni Abbadin lan saking Sabal bin Abbad. Sabal ini melalui 2 jalur. Terus ini semuanya muaranya adalah Ibni Katsir. Nah ini kenapa kok tidak Ismail saja yang dijadikan rawi itu? Mantap mawon timbang. Betul nopo-nopo sampean damel beto kopi nopo beto teh nanti ketika ngaji asli. Camilan betul nopo-nopo. Walam yang farid lam ora deweni sapa Imam Al-Bazi. Imam Bazi. Napa? Coretane. Oh, mboten ketinggal nggih. Ya ditingali teng YouTube mengke. Mboten ketinggal. Wis yo YouTube gratis ya. Terus lagi walam yang farid lan ora deweni sapa Al-Bazi Imam Bazi biriwayati qira Ibni Katsirin kelawan riwayatake qiraah Ibni Katsir. Walam yang farid lan ora deweni sapa Imam Al-Bazi Imam Bazi biriwayati Ibni Katsirin biriwayati qiraat Ibni Katsirin kelawan riwayatake qiraah Ibnu Katsir. Bal rawaha balik ngriwayatake ing qiraat Ibnu Katsir. Bal rawaha balik ngriwayatake ing qiraat Ibnu Katsir
ma'hu sartane Imam Al-Bazi, ma'hu sartane Imam Al-Bazi sapa jam'un golongane ulama. Sapa jam'un golongane menungso utawa golongane ulama yastahilu kang muhal. Yastahilu kang muhal apa tawatuhum sepakate jamaah. Apa tawatuhum sepakate jamaah alal kadibi ing atase goro. Alal kadibi ing atase goro. Lakin lahu tetapi ini Imam Al-Bazi, lakin lahu tetapi ini Imam Al-Bazi iku kana ono sapa Imam Al-Bazi, iku kana ono sapa Imam Al-Bazi iku asyharar ruwati luwih masyhur-masyhure rawi, iku asyharar ruwati Qombulun utawi Imam Qombul, Qombulu utawi Imam Qombul, Qombulu utawi Imam Qombul, wa utawi Qombul iku Muhammad bin Abdurrahmani, Muhammad bin Abdurrahman. Jenenge wong jaman dhisik niku gak aneh-aneh lho, Muhammad, Ahmad. Semoten mawon, rasa digawe David, digawe mon enek sing Covid bareng. Tahun niki lho enek sing Abdul Covid bareng. Abdul Covid. Iya, virus tenan. Ya Allah, ya Allah. Padahal nama niku sing paling napa niku? Sing paling jadi nama niku jadi doa. Makanya kula niku yakin lek Abdul Muthalib bae Kanjeng Nabi niku adalah orang yang bertauhid. Wujudnya beliau niku sering di napa niku sering diilhami untuk memberikan cucunya nanti itu dengan nama Muhammad. Jadi eneke nama Muhammad niku krana ilhami bae. Abdul Muthalib niku. Terus lagi napa yang disebutkan nama-nama sesuai ilham niku Yahya. Nabi Yahya niku lam yakum napa niku inna nubasyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin minallahi wa sayyida wa hasb wudu niku sih. Ya Zakaria inna nubasyiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Saya belum pernah menamakan makhluk di dunia ini dengan nama-nama Yahya. Sehingga nama Yahya itu sebenarnya adalah ilham langsung dari Gusti Allah. Tapi teng Indonesia niku kleru. Ghazali niku daerah lho asline. Ghazali niku daerah, Syafi'i niku yo nisbat ning anu. Jane namane Imam Ghazali niku sinten? Muhammad bin Muhammad tok niku. Jenenge Muhammad tok. Ghazali niku nama daerah. Makanya daerah sih napa niku lek sampean niku pengen mengharumkan daerah piyambak. Niku yo dadi wong alim, terkenal ning donya nanti. Sampai jenenge desa kuwi lho paling digawe jeneng. Nawawi barang ngoten niku apa jeneng wong jeneng nisbat niku nisbat teng desane. Jajal engko enek Alponcoli ngoten niku. Al-Jawi rata-rata ya ngoten. Khalid Al-Makhzumi Al-Maki kang bangsa Maki. Wa kunyatuhu utawi kunyae alam kunyai wong Arab niku seneng gawe kunyah ya Abu Bakrin napa niku ya Abu Hakam niku Abu Jahal niku sebab Abu Hakam. Terus iku Abu Amr walaqabuhu utawi laqabe utawa julukane Imam Muhammad bin Abdurrahman iku Qombulu Imam Qombul. Masalah lakop barang niku suatu ketika saya belum mencari hadisnya belum ketemu ini. Tetapi kata guru saya, ini tak jujur mawon lek durung ketemu keterangane kula ngomong. Durung ketemu tapi guru saya itu pernah menyitir suatu hadis. Suatu ketika ada wong niku igla-igli terus senengane guyon wae. Terus akhirnya ning Kanjeng Nabi niku diceluk himar. Terus diceluk himar, terus apa jenenge? Karena ya wis lemot bocah niku lemot. Terus wong iki Pak guyang-guyung mawon. Itu menunjukkan bahwasanya jenengan itu memberikan lakop kepada temannya meskipun rada elek niku gak apa-apa. Syaratnya si tok-tok dhek rido. Rido lho sing penting ya.
Niku, tapi saya belum menemukan. Ini saya pernah catat ketika masih sekolah dahulu di Kediri. Waqturifalan dan sulayaake fi sababi talaqobihi utawi ing dalem sebabe dan lakopine Imam Muhammad bin Abdurrahman. Bihadzal laqabi kelawan mengkono-mengkono lakop kombul. Bihadzal laqabi kelawan mengkono-mengkono lakop kombul. Fakila enek sing mengatakan li annahu karana stune kombul iku min baitin saking omah, asline niku omah bi Makkah ing dalem negara Mekah, ing dalem kutha Mekah. Yuqalu kang den ngendikaake lahum maring napa niku kaum Al-Qanabilatu utawi dawah Al-Qanabilah. Wakila lan den ngendikaake listimalihi krana den gunakake lafat kombul dawaan ing obat. Yuqalu kang den ngendikaake lahum maring Imam Muhammad bin Abdurrahman kumbailun lafat kumbailun ma'rufun kang den ngerteni inda sadilati ing dalem nalikane sandingi penjual obat apoteker niku inda sadilati ing dalem sandingi penjual obat lidain maring suatu penyakit kana kang ono sapa apa napa niku dawa bihi karena kang ono apa sadilah bihi kelawan dawa. Falamma aksara ing dalem semangsani akeh. Minhu saking Imam Qombul, Imam Muhammad tadi Orifa dan ngerteni bihi kelawan Qombul. Wahudifat lan den buang apa al ya'uya takhfifan krana ngentengake krana ini kan profesinya Imam Qombul niku sebagai apoteker. Mungkin banyak ulama-ulama niku nisbatnya niku kepada imam pekerjaannya. Contohnya Mawardi itu bukan suatu nopo Imam Mawardi niku bukan suatu daerah, digoleki ning guru kula niku daerah Mawardi niku gak ada. Ternyata Imam Mawardi niku adalah orang yang bekerja sebagai penjual bunga mawar. Iya. Mbak mawar. Imam Qofal juga seperti itu. Jadi besok niku lek neng omah niku aja gengsi untuk bekerja. Meskipun sampean niku malime kaya ngopo-ngopo, aja gengsi kerja. Lek awake dhewe gengsi kerja terus awake dhewe ngandalke opah. Napa niku opah mulang niku otomatis mulang niku gak ikhlas yakin. Makanya para guru kula niku lek nyontok-nyontok anak niku wis panggah usaha. Wujude para ulama niku ketika beliau niku pengajar juga bekerja. Imam Qofal niku pembuat kunci, ahli kunci. Imam Qofal. Kula niku si paling terenyuh. Niku diceritani oleh guru saya Anim tadi ketika di Lirboyo niku. Beliau niku pernah pasan di Mbah Senori, Mbah Fadl Senori. Nanti mireng napa mboten? Jane critamu yo opo lho para bucin iki wis. Mbah Senori niku Mbah Fadl niku termasuk gurune Makhrus Ali. Luwih enem Mbah Fadl, luwih timur Mbah Fadl daripada Makhrus Ali. Umalim banget sampai iso ngarang Syarah Alfiyah. Tapi apa? Ketika ngaji poso niku lho, Yai Anim niku ngaji poso teng Senori mriko Tuban. Beliau niku maca kitab. Kan beliau niku napa nggih? Istilahnya kalih jaga toko maca kitab niku. Pas maca kitab enak-enake ngoten niku lho. Mbah tumbas. Ngoten niku kitab didelehke. Ngedoli bocah cilik. Contohnya sampai semonten nih. Nek sampean guru abata arep dodolan isin, ora isin karo Mbah Fadl Senori.
Ya karena para ulama niku juga banyak mereka niku mendapatkan lakob dari napa niku dari pekerjaan mereka. Supaya contohnya sinten Imam Mawardi. Loh, Mawardi niku dari bahasa Arab loh, betul. Ya betul, golek Pak, golek lakob niku ya pas niku Mbak Tuliza niku. Melakopi dirinya sendiri ini pas niku. Walita, apa tuh? Walita Walita dan lahirake sapa Imam Al-Qombol. Walita dan lahiraken sapa Imam Qombol. Lima kata ing dalam negara Mekah. Lima kata ing dalam negara Mekah sanata khamsin ing dalam tahun 5 watis ainalan 90 wa mi'atin lan 100. Wah, 195. Aduh karo Imam napa? Ibnu Katsir. Wa akhadalan ngalap. Sapa Imam Qombol al-qiraata ing wacan ardon secara langsung. Ardon secara langsung. Maksudnya secara langsung setoran, tidak simaan. Kan ada napa niku? Ada mengambil sanad iku secara simaan. Simaan iku maksudnya enek wong maca guru maca kaya kira asroh niku lho. Sampeyan lek pengen apa iki sanad kira asroh kan penak jaman dhisik niku teng Sidogiri sampeyan budal mriko tumbas kitabe 1 juta terus bayar anune niku sekitar 500-an ribu nyemak mulai asroh niku mulai juz 1 sampai juz 30. Yang membacakan dari syekhnya tinggal nyemak mawon. Sampai tinggal ngopi ora apa-apa. Terus kok sudah selesai jenengan dapat sanad. Iku secara simaan. Simaan. Betul. Nah ini secara arodon, secara setoran langsung. Setoran langsung makanya Rasulullah niku punya istilah aridatul akhirah atau setoran terakhir kepada malaikat Jibril ketika bulan Ramadan terakhir selama hidupnya. An Ahmad bin Muhammad bin Aun an-Nabbali wa Ahmad al-Bazi wa Ahmad dan Imam Ahmad al-Bazi kang bangsa Bazi al-mutaqaddimi kang dingin apa zikruhu nuturake Imam al-Bazi wa ala Abil Hasan dan ingatasi Abil Hasan Bapak Imam Hasan Ahmada bapane Imam Ahmad al-Qawasi kang bangsa Qawasi ala ahbil ikhriti ingatasi Abil Ikhrit Wahab bin Wadihin rupane Wahab bin Wadih ala Ismail ingatasi Ismail wa Syabalin lan Imam Syabal wa Ma'rufin lan Imam Ma'ruf Ma'ruf bin Mishkani ingatasi Ma'ruf bin Mishkan an Ibni Katsirin saking Ibnu Katsir duwa niku napa jarake niku terlalu jauh. Wa kana lan ana sapa Qombulun Imam Qombul iku imaman dadi imam fil qiraati ing dalem wacan mutkinan kang mancep apalane dobiton tur limpat dobit niku apalane kuat intahat tutuk ilaihi maring Imam Qombul apa riyasatul iqra'i dadi pemimpine wong kang macaake Quran apa riyasatul iqra'i dadi pemimpine wong kang macaaken Quran guru Quran bil Hijazi ing dalam negara Hijaz wa huwa utawi Imam Qombul iku min ajaliman saking luwih setengah saking agung-agungi ulama rawa kang riwayatake sapa man qira'at Ibnu Katsirin ing wacane Ibnu Katsir qira'at Ibnu Katsirin ing bacaane Imam Ibnu Katsir wa ausaqihim lan luweh sikoh-sikohe Allah dan percayane
napa niku ruwat wa awsaqihim lan luwih dan percayane ruwat wa quddima lan den dinginaki sapa al-Bazi Imam al-Bazi alaihi ing atase Imam Qombul di annahu krana sedune Imam al-Bazi iku a'la luwih dhuwur apane sanatan sanate minhu saking Qombul idh huwa krana sedune Imam Bazi iku mazkurun dan tuturake fiman ing dalem wong talaqo kang talaki anhum saking napa niku golongane ulama talaqo kang talaki anhum saking golongane ulama talaqo kang ketemu wonten penak wis talaqo kang ketemu anhum saking golongane ulama sapa Qombulun Imam Qombul qala Abu Abdillah al-Qassai wa kana lan ono sapa Qombul Imam Qombul iku ala syurtati ing atase wong kang den tetepake ala syurtati ing atase wong kang den tetepake di Makkah ing dalam negara Mekah di annahu krana setuhune Qombul iku kana ana sapa Qombul iku layaliha ora bisa mbandingi ing yaliha apa yalihu yalihi apa apa ya iki ha ini balik nek pundi iki nek Qombul iki ya ora layaliha kang ora nyandingi ing surtah illa rajulun kejaba wong min ahlil fadli saking ahli keutamaan saking ahli keutamaan wal khairi lan kebagusan wassalahi tegese kebagusan liyakuna supaya ono sapa rajul iku ala haqqin ing atase kebenaran wasawabin lan tegese kebenaran fima ing dalam perkara yubasyiruhu kang nandangi ing ma sapa man ing ma yubasyiru kang nandangi sapa man ing ma minal hududi saking pira-pira batasan wal ahkami lan pira-pira hukum fawalluha mongko padha mengo sapa nas ing syurtah nunjuk napa niku memberikan ke aulia niku memberikan kewenangan fawalluha mongko memberikan kewenangan ing sapa nas ing syurtah Qombulan ing Imam Qombul li'ilmihi krana ilmune Imam Qombul wa fadlihi lan keutamaane Imam Qombul indahum ana sandingin nas wa kana lan ana apa napa niku fawalluha jadi asline niku rujukne niku gak oleh nang fiil rujukne niku kudu ning apa isim. Makanya dahulu niku saya punya dua guru. Yang pertama itu Yai Marzuki. Nang mriki ya ben kena. Kita meramburi. Iya, dulu. Aku ngeten iki sih nyen saya kelas 1, kelas 2, kelas 3 paham mboten? Insyaallah. Tahu mondok kabeh to, saya yakin saya sing kesini rata-rata nanti mondok standar gitu. Iya, pondok Ramadan pernah loh. Ya, itu. Ya, itu gawe adil sapa sira huwa utawi iktilu. Lek Yai Marzuki kudu Marzuki Mustamar lho, Yai Marzuki Abaye Idris niku. Yai Marzuki Dahlan niku merujukkan
rujuk niku boleh saja kepada fiil. Jadi contohnya iktilu huwa yo iktilu iku gak apa-apa lek Yai Marzuki. Lek Yai Makrus niku ada ipare Yai Marzuki. Niku gak boleh merujukkan lafaz rujuk niku kepada itu fiil. Napa? Merujukan itu tidak boleh kepada fiil, harus ditakwil menjadi masdar. Berarti huwa utawi adil iku akrabu taqwa. Sampai ada perdebatan nyen sewu, ada perdebatan meskipun Yai Marzuki itu ya padha ngalime kabeh, padha anune kabeh, napa niku padha waskitane kabeh. Zaman dahulu niku diceritani oleh guru saya. Ketika masalah seperti ini, pas niku Yai Makrus niku pas ngaos. Dadi santri-santriku haram rujuk ning kalimat fiil. Sampai semontene. Laisa rajul mayurji napa niku mayurji ad-dhamira ila fi'li. Ora diarani wong lanang sing sempurna sing rujukke kalimat kalimat napa niku kalimat dhamir niku kepada fi'il. Terus cah-cah niku santri lirboy zaman semonten niku ngaji Mbah Marzuki, ngaji tafsir Jalalain pas lafaz itu. Mbah Marzuki kali Yai Makrus niku mboten pernah bahas bareng ngoten niku masalah rujuk niku mboten pernah. Terus suatu ketika wonten napa niku Mbah Marzuki ngene, ikdilu gawe adil sapa sira kabeh wa utawi ikdilu. Wa utawi ikdilu dirujuk ning fi'il ora apa-apa. Ora diarani wong lanang ya ora apa-apa aku. Tapi Mbah Marzuki niku sampai ngertos lho ngoten niku. Mbah sangka kasope napa-napa mboten ngertos. Makanya teng Lirboyo niku napa nek masalah rujuk niku asline maca kitab niku tak omongi kabeh. Maca kitab niku masalah napa kepekaan hati. Rungokno lho Mbak, rungokno. Ben sampeyan niku apa jenenge golek sing peka-peka tenanan iki pas. Masalah napa rujuk niku adalah kepekaan hati. Jadi orang yang hatinya peka niku bener merujukkan niku. Teng Lirboyo zaman dhisik niku maklum Mbah Karim niku ketika merujukkan niku wa utawi mengkono-mengkono, zalika utawi ing mengkene. Ora pernah dirujukne ning rujuke ngoten niku. Pendiri Lirboyo iki tirose terkenal dengan ilmu nahwune, tapi lek rujukne gak pernah di pas nih teng mungkin mbuh pokoknya aku guruku kok Mbah Khalil nggih ngoten niku kok. Jawabe ngoten. Tapi aja tiru-tiru Tapi aja tiru-tiru. Aja tiru-tiru. Karena napa niku ada hikmahnya ternyata. Ternyata langsung enek cah napa niku cah pasanan ngaji pasanan dari luar. Pengen pasanan ning Lirboyo jare terkenal dengan ilmu alati. Langsung ngaji Mbah Karim niku kaget jare Lirboyo iki terkenal dengan ilmu alati. Rujukne kok ikat utawi iki malah napa niku mengkono-mengkono kabeh iki jane piye? Mbah Karim niku mireng dengan suara hatinya. Tirose Yai Aziz ngoten. Beliau niku mendengar dengan napa niku mata hatinya niku tajam. Terus akhirnya enek suatu makalah yang terkenal makalah Mbah Karim ad-dhamiru fid dhamir. Dhamir itu merujukkan dhamir itu letaknya dalam hati. Malam yarji marji ad-dhamir falaisa lahu dhamir. Orang yang tidak ngerti rujuk itu kemana, maka dia itu tidak punya hati. Pokoknya lek ra iso rujuk nih berarti ra duwe ati, ra duwe pratek peka cah niki. Dan ini ada kisah nyata saya dengar langsung dari Habib Yahya. Napa niku Habib Zaid bin Yahya. Suatu ketika ini ternyata sudah masyhur. Dahulu niku ada pamannya beliau niku mau berdakwah ke napa? Ada seorang ulama Habib niku, kalangan Habib niku mau berdakwah kepada suatu daerah yang dimana itu Syiah dan Sunni niku menjadi tempur. Ora rukun blas. Terus akhirnya kamu boleh saja penduduk situ memberikan pertanyaan, kamu boleh saja berdakwah di sini asal kamu bisa menjawab
pertanyaan di antara kami. Pertanyaannya pripun? Lebih utama mana antara Abu Bakar dan Sayyidina Ali? Lek Sunni otomatis jawabnya apa? Lek Sunni, kalau kita ahlu sunnah jawabnya mesti lebih utama Abu Bakar. Lek Syiah jawabnya Ali. Jawabannya nopo niku luar biasa. Alladzi nopo pintuhu tahtahu fahuwa afdalu. Kalimatnya seperti ini. Saya seingat saya. Alladzi mana jadi Alladzi pintuhu tahtahu fahuwa afdalu. Yang lebih utama mana antara Abu Bakar dan Sayyidina Ali? Alladzi pintu cukup dirujukne ora napa niku disebutne rujuke ora disebutne wonge. Alladzi yaitu orang pintu yang anaknya tahtahu berada dalam kekuasaan. Iki pintu niku dimaknani iki lek Sunni ya. Iki lek ahlu sunnah penafsirane ngeten. Alladzi pintu tahtahu fa huwa afdalu. Yang anaknya berada dalam kekuasaan Rasulullah, maka dia itu lebih utama. Ini berarti siapa? Abu Bakar. Penafsirane ulama Syiah ya beda. Alladzi ya iku wong pintu kang utawi. Iki rujuke ning Kanjeng Nabi Syiah. Alladzi pintu yaitu orang yang anaknya Rasulullah niku berada dalam kekuasaannya, berarti Sayyidina Ali. Fa huwa afdalu. Itu apa ini lebih utama. Rumangsa bener kabeh ahli sunnah karo Syiah padha kabeh. Rumangsa anu ya wis ra apa-apa, kowe dia dakwah ning daerah Syiah ra apa-apa, daerah Sunni gak apa-apa. Iki untunge pintere ngrujuk niki kados ngoten iki. Oh, permainan rujuk ngoten niku luar biasa. Saya masih ingat ini yang cerita Habib Zaid bin Yahya niku sekarang masih di Pekalongan kali Habib Lutfi. Niku punakane Habib Umar. Enak daurah teng Berbayarian. Napa. Terus pundi? Wakana zalika. Warawa gitu. Wakana zalika wakana lan ono apa fawalluha wis krana ngrujuk niki teko ngendi ceritane. Wakana apa zalika mengkono fawalluha iku fi fasati umurihi ing dalam tengah-tengahe umure Imam Qombul. Fahum mitat mongko den puji apa siratuhu napa niku biografine riwayat hidup Imam Qombul. Apa siratuhu riwayat hidup Imam Qombul. Warwa lan riwayatake al-qiraata ing wacan anhu saking Imam Qombul ardan secara setoran langsung sapa unasun pira-pira manungsa. Sapa unasun pira-pira manungsa kasiruna kang akeh minhum iku setengah saking kasir Abu Rabi'ati Muhammad bin Ishaqi jadi in yudhaf aw ya'ti ba'da al-rutif wa yudhaf ketika dia ini jadi yudhaf aw ya'ti ba'da al-rutif wa huwa utawi napa niku Abu Rabi'ah iku min ajali ashabihi setengah saking agung-agunge sahabate Imam Qombul. Ashab niku napa niku bukan ashab niku kanca tidak niku murid. Ashab niku enek ashabus Syafi'i niku adalah muridnya Imam Syafi'i. Ashabun Nabi niku berarti muridnya Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi niku wa ma arsalna illa mualliman. Saya diutus niku untuk mengajar tok. Jadi murid-muridnya ashabun Nabi niku ya kabeh niku adalah muridnya sahabatnya Kanjeng Nabi niku. Wa Muhammad bin Abdul Aziz bin Abdullah bin Sabbah. Wa Ahmad bin Musa bin Mujahid muallifu kitab As-Sab'an. Wa Muhammad bin Ahmad bin Syambudin. Niku napa? Wa Abdullah
Ibnu Jubairin wa huwa min aqranihi iku setengah saking pira-pira kancane napa Imam Qombul. Iku min aqranihi setengah saking pira-pira kancane Imam Qombul. Kila den ngendikaake innahu stune Imam Qombul lama ta'ana ora ta'on lho niki lama ta'ana lamun dadi tuwa fisini ing dalam umur dadi ketika Imam Qombul niku sudah tua qata'a megot al iqra'a ing macaake Quran ing mulang Quran al iqra'a ing mulang Quran qabla mautihi ing dalam sadurunge sidane Imam Qombul. Bisa penyisinina kelawan itu pira-pira tahun. Bisa penyisinina kelawan itu pira-pira tahun. Sak jokin live niku kok wadahan ngene ya. Sing minta pertemanan iki. Piye? Wah, tenanan iki. Ngaji harus sampe ni barokah tenan iki. Saiki kula riyen niku 3000 tok saiki 4000 lebih lho saniki. Insyaallah. Bisa sinina kelawan itu pira-pira tahun wakila lan dengan dikaake bi asyri sinina kelawan 10 pira-pira tahun. Tapi menurut Imam Qombul niku berhenti mengajar sampai berapa? Sebelum meninggal niku adalah berapa? 7 tahun, ada yang mengatakan 10 tahun. Ngeten, sirine ngeten. Lek yai kula gak cocok. Kalau kiai saya Yai Maftuh niku ada saya tak cerita. Dahulu niku ada guru di Lirboyo ngajar di MMG. Ngajar Quran. Beliau niku duduk dan sudah tua. Akhirnya apa? Beliau niku krono ngajarnya malam hari, terus kena anangin sithik wis perlu keroan. Akhirnya izin untuk kepada Yai Maftuh niku untuk berhenti mengajar. Akhirnya sowan kepada Yai kula tak leren mau nek ngajar Quran. Amargi pun sepuh kayak kena anangin sithik wis greges, kasarane ngomong seperti itu. Jawaban Imam tuh malah mengagumkan. Loh, sampai lo gak pengen toh sido nyandang predikat, mencandang gelar saapi-api menungso. Lek pengen sido nyandang gelar saapi-api menungso, ya kudu ngajar Quran sampai sido. Khairukum man ta'allamal Qur'ana fa'allamah. Lek pengen dadi saapi-api menungso, predikat api-api menungso, gelar saapi-api menungso, yo ngajar Quran sampai situ. Niku diugemi tenanan ning guru kula. Imam niku sampai gerah-gerah kaya ngopo dipaksa-paksa. Kula niku pernah sowan leh kene iki. Oh iki aku lawan jagoan dari beliau niku biasa. Aku jek mari tak ge jamaah oleh 2 dina. Ngono wis langsung lara maneh nganti seminggu. Mari maneh tak ge jamaah sedina karo ngulang ngaji. Terus akhirnya apa iki lara maneh teko saiki. Sampai semangat iki wonten krana pengen alama niku beliau niku pengen mengajar sampai ajal menjemput. Krana saapi-apike menungso niku disebutkan apa? Anfa'um linnas. Saapi-apike menungso niku sing paling manfaat terhadap menungso. Sing paling manfaat iku ya nggih Quran. Sing paling manfaat iku nggih Quran. Yo, ceklen yo besok makalah niki. Jawule waktu. Tapi kula niku yo pernah diceritani Mbah Abah. Pernah diceritani Abah. Ya Arwani niku. Ya Arwani niku sadurunge sedo. Niku wis ora iso nyapa-nyapa selama 8 tahun. Tilem mawon 8 tahun. Suatu ketika beliau niku Yai Arwani niku ada kejadian yang sangat apa piyambak cerita. Napa Yai Arwani niku tilem mawon tapi garwane Yai Arwani niku muring-muring. Nesu gak enek jalarane. Terus akhirnya napa? Terus Gus Ulin kalih Gus sinten Gus Bab niku sowan Habib Lutfi. Bah Lutfi, bah kok pripun nih? Ibu kula niku kok muring tanpa ada sebab niku napa? Terus akhirnya ning Habib Lutfi, alah lah ibumu niku lagi buka kasefe. Dibuka kasefe Mbah Arwani saiki lagi di napa niku karo bidadari. Alah saya. Tenan niku saya cerita apa niku? Beliau 8 tahun tidak bisa apa-apa niku kados ngoten niku. Nah terus mengko ben amrih mantune pripun?
Alah ya entenono pirang minggu ngono ya paling insyaallah ya wis mari dhewe. Terus akhirnya apa? 1 minggu setelah sowan Habib Lutfi. Mbah Yarman iku situ. Berarti sedone niku dirayu bidadari niku. Ya ini khazanah dalam ilmu guru-guru kita. Ya tapi yo lek ra tingkatane Barwani ora anu wonten iki yo aja tiru-tiru. Nek kelas syariat yo dereki maftuh mawon napa ngajar Quran sak sedane. Yo angel lho ngoten niku, ngajar Quran sak sedane niku angel. Istiqomah luar biasa, dipeksa-peksa tenanan. Makanya Yai Maftuh niku ketika mau ajal mau menjemput, beliau niku gak pengen mikir nih kabeh niku nang pondok niku kula paham. Kula alhamdulillah lumayan dekat dengan beliau. Sering dipanggil ngono. Maksudnya meskipun teng boyong-boyong barang niku sering dipanggil beliau. Beliau niku ngobrol-ngobrol. Lah saiki wis ora urusan. Enek wong njaluk jodoh santri wis ora tak urus wae. Bangunan barang ora tak urus. Aku wis konsentrasi karo Gusti Allah wae. Niku cocok dengan napa? Dawe Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Beliau niku ketika masa-masa menjalang meninggalnya, beliau niku mesti menjelang ya. Ngono ya dikritik lho ya. Tek ngombe sih. Menjelang kewafatan beliau niku kalau jawab suatu dikasih pertanyaan niku mesti jawabannya niku sangat-sangat ilmiah. Hadisnya seperti ini, zaman mudanya seperti itu. Ketika menjelang meninggal, beliau niku jawabe sah, tidak sah, haram, halal, cukup ngoten. Kenapa kok ditanya oleh muridnya, Syekh, kenapa kok engkau itu menjawabnya tidak begitu ilmiah, cuma dijawab secara singkat. Jawabannya Habib Abdullah bin Alwi niku napa? Inni mukallafun bikum. Saya itu memaksa sekali untuk ingat dengan urusan anda semuanya. Jadi saya tak pikir niku mau Gusti Allah wae. Kaya awake dhewe ketika ngeten iki arep salat, awake dhewe arep eling Gusti Allah niku maksa napa mboten? Ora maksa wis ora konsen wae. Arep khusuk niku mesti maksa to, nggih to? Allahu Akbar niku maksa. Lah Habib Abdullah bin Alwi kelas kaya untuk ngoten niku. Arep mikirne urusanmu niku maksa banget krana saiki sing dipikirne Gusti Allah kabeh. Niku saya dapatkan dari guru. Ini cocok dengan Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Dadi urusane niku cuma lomba ngajar Quran karo Gusti Allah tok wis. Masalah bangunan Yai Maftuh niku wis kono-kono urusan wis sing penting dadi. Atau dia lanten setani sanata ihtai watis ina wa mi'atin hiroi sang 100 sang 200 sang 10 siji ansitin saking 6 batis ina lan sang 10 apane sanatan taune bimakata ing dalam negara Mekah. Umurnya berarti berapa? 96. Wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku tahu